Mas. Ayo kok, Mas. Mbok sabar toh, Dik. Si aman lho. Aku ya jendandani pacul kok. Lan aku pengen saiki. Mosok gak puturuti? Ya ora masalah kuwi. Tapi kan yo ngerti wayah to. Lah emang wayahan kenapa to? Lawan kira yo wayah kerja to, Dik. Alah. Ngomong wae wis gak nafsu ambek aku. Kok ora nafsu piye to, sayang? Genah mau bengi. Wis munggah ping pindho nu kok. Ngomong wae, wis duwe gendakan anyar. Wong kok pikirane sing ora. Angger ora dituruti kok, mesti ngamuk. Salahe. Wis, ayo.